Apa meneh ki? Wong ban kok nyebul. Padane plembungan piye? Sepeda puasa. Lho kok jaran iki? Lah padha karo untune bapak. Ho, ngomong karo kowe kira anak penake. Mas, cicip ono sik. Apa to iki? Klepon iki lho. Oleh aku masak mau lho. Enak apa ora? Ki plastik cokot moncrot kate iki. Iya. Hari badok kan gak rewel. Sik to, rewel to. Piye to ki? Malah mbok crone ning rai iki lho. Lah piye to? Lah kok lek tak cerote nang jero, kok dadi piye? Bocah lo sik cilik. Rawimu iso mbok padane cilik iki lho. Manung. Hidup ini butuh proses dan perjuangan, Lur. Tetaplah semangat, jangan menyerah. Ingat, Mr. Limbat pernah berkata, What? wih pesen Mr. Limbat. Berguna atau tidaknya diri ini, tetaplah hidup, saudaraku. Lah piye? Terlanjur dilahirkan. Walaupun sifatnya seperti Enggak, munyuk tadi. ya kan seperti mangan. Munyuk jare lur. Wah. Apa nih meneh toki jane? Pane to. Wah, cah iki. Dirongsokke ae lho, Pak. Sepeda bosok dicukoni. Rasane gundulmu. Lah terus nek dirongsokne kowe numpak apa? Ya tuku sing anyar to, Pak, kaya kancaku. Gusi ku piye nggo tuku iki? Dene ngopo lho bedhae? Jembes lho, Pak. Kompose, Pak. Kek sing nggo ngompo ki lho apa? Wong ora nek kompo. Ya disebul to, Pak. Itu saiki. Gua anggap kompresor ki cangkemmu ki. Ya dijajal sik. Wah. Sah ae. Gendang to, Pak. Lah, cangkemmu menengo to. Wong ban kok nyebul. Padane plembungan piye? Sepeda puasa. Lho kok jaran iki? Apa ki? Ora masak to, Mak? Yo masak to, Nduk. Ora masak ya ora mbagok. Apa? Gari kerang ngono lho. Ora ono masak sak canteng kok, Nduk. Dadi kerak kabeh ya wajar. Oh alah, kok geti aku. Gawe apa iki, Mak? Kuwi ning iwak kuwi ning piring kuwi. Dadi ana. Apa meneh ki, Mak? Lah yo iwak to, Nduk. Iwak apa? Gari ndase ngono lho. Alah ya kedisian pakmu kuwi, Nduk. Oh alah, kok geti aku. Kancane dipikir no, Bos. Urip kok kaya ketek. Yang penting makan. Ya apa to, Pak? Ketek gundulmu. Manung.
Apa meneh ki? Pak, Apa? jane bapak ki Islam apa uduk toh? Yo Islam to. Ngawur. Islam kok ora tahu sholat. Lah, to ngawur emang salat ngomong kowe. Salat ki yang utama. Salat itu nomor 1. Nomor loro Pak sholat ki. Nomor 1. Kowe iki jan ngaji nang ndi kowe iki? Iso salat nomor 2 lho. Salat ki nomor 1. Nomor loro Pak. Jare sapa? Ora percaya takok Pak Ustad. Ustadmu kuwi sing gendeng kok. Iso salat nomor 2. Salat nomor 1 goblok. Bapak ngerti rukun Islam? Ya ngerti toh. Rukun Islam itu ada 5. 1, Syahadat, loro. salat. Lah iya berarti sholat kuwi nomor loro, udah nomor 1. Ya pecah iki. Salah, tapi kok bener. Salah kuwi ki salat nomor 1. Nomor loro Pak. Alhamdulillah mumet aku, Nduk. Bapak pengen yang surga apa yang neraka? Ya jenenge wong urip ki kabeh nang donya pengen nang surga to. Apa ya eneng cita-cita pengen nang neraka iki. Yo ge endang mangkat to Pak, Pak. Tangkemmu iki lho. Bapak mangko lah. Hari-harian wae lah. Jere Bapak menunda niat baik itu tidak bagus. Ya bener sih, Nduk, enggak bagus. Tapi persyaratan nang surga iki lho sing Bapak ora wani iki. Lah syaratnya apa lho Pak? Syaratnya yo mati sik ku mau to. Halah-halah Pak, Pak. Mati lho orang bendina. Omonganmu medeni rumah tangga. Pak, Pak, apa sebabnya ban kuwi warnane ireng? alah, tebakan basi. Lek warnane coklat, engko dirubungi semut, ya toh? Yo salah to, Bos. Lah sing bener apa? Kok lek kuning Bapak ngamuk? Lah apa urusane karo bapak iki? Lah padha karo untune Bapak. Huh, ngomong karo kowe kira anak penake. Mano, mano, mano.